antar kuduke aku wariko opon kahan dirasano Soalnya ben apik kok ge story nek kok. Ngono ae. Yo ambekane masalah yo. Akari manis, kurang manis tambah kula. Penak mungkin kok yo. Wes yo wes, duneka pikir sing no. Manis, kurang manis tambah kula. Wes yo wes, anti pikir opo kerasa. Kari manis, kurang
iki.